aturi jengkar sasana monggo mipur kamu pamirsa monggo pinaraku ingkang sekeca Mbak Risma CS sing ayu-ayu dhewe Mbak Riri CS sing ayu-ayu dhewe Risma Kuncoro mokel-mokel deh goyang sis dak getong ses Risma Kuncoro dak getong ses mokel-mokel deh mokel ngono lho sinerangan dak gendong CS goyang dong ya Risma Kuncoro aku ngenteni tekamu kaya janjimu tak sasum
suwun. Alhamdulillah. Nggih, saderengipun assalamualaikum, salam rahayu, salam kebajikan, sugeng dalu. Iki mau kira-kira ya wis rada wengi ning ora apa-apa ya, Dik. Iki mau manjinge jam 8 Mbak Eni. Nggih, katimbalan Risma Kuncoro ingkang mijil saking Trangkil ingkang dipun sepi panjenenganipun Bapak Sutekno adalah Ibu Eni dalam rangka walimatul khitan nyitanke Dek Glen. Donga dinonga diucapke mugi-mugi sabaripun nimbali pagan Pak Risma Kuncoro kunjuk dumateng keluarganipun Mas Sutekno dalam Mbak Eni tansah pinaringan gemah ripah lo jinawi murah sandang murah pangan ingkang dipun angen-angen saged kasembatan amin amin Allahumma amin. Risma Kuncoro ingkang mijil saking Trangkil ingkang dipun sing panjenenganipun Mbak Riris Karisma ugi kagungan panjenenganipun Mas Yanto Kewos kerjasama bersama Delta Audio dan juga video syuting Al Rabiah Production ya. Yuk derek mangayu bagio sesarengan kali Risma Kuncoro yuk dikasih satu tembang lagu wajib dari Risma Kuncoro. Yuk. Delta Audio. Hey. Yo piak. Teko weningi kanget sito napa lakurung inoyo papat dunung sejati Risma Kuncoro ning ati
Risma mijil saking Trangkil Pati Pati bumi Minangkabau Risma Kunchoro Teko weningi kangen sikon Bapak guru minulyo Papat gunung sejati Risma Kunchoro Risma Kunchoro Joyo Joyo salam minyo Wah, siap. Lagu wajib sudah terpenuhi. Pripun iki Bapak Ibu Piyai Tawang Rejo ngersake campur sari napa dangdutan monggo lho. Campur sari. Napa, Deh? Jambu alas. Wah, senengane kok ya. Mbak Eni mau nyanyi apa? Ropang, oke, mau nyanyi sendiri ya nanti ya. Alah biasanya nyanyi Mbak Eni kok se. Wong ayune ngono ya Ndek ya, menik-menik ngene andane kok siap. Heeh. Ya setunggal bagus setunggal mangke katuran. Heeh. Ngaturi permintaan Mbak Eni mau, Mbak Ajeng. Oh. Oh, Mbak Napita. Ya, oke siap ya memenuhi permintaan dari tuan rumah. Iya sayang, Mbak Eni ki ben mesam-mesem ya Mbak ya, ora usah nangis, ngono kok ngono kok nangis ah. Yo tiwasana rame-rame eling ibuke andane kok ya. Dongake nggih Mbak nggih. Ya, yuk permintaan tuan rumah sayang ya. Oh belum. Oh. Anane nganu, ikan cupang. Ngapunten Mbak Eni, niki diskete dereng ngonten. Gantos napa Mbak? Ben dipikir Mbak Eni ya, siap. Iya, ngaturi setunggal bagus setunggal. Wah senengane kok estek kok senengane dhewe kok ya. Yuk, sing teng ngene mriko ngajeng ngersake campur sari Pak Bu monggo lho. Madiun Ngawi. Nggih. Permintaan ini mau terus jambu alas. Halo Mas Tayo di belakang sana, ayo merapat sini boleh duet lo ya. Mau? Iya, yuk permintaan Pak D. Biasanya jambu alas ini 50.000 loh, wani metu ta ora? Yuk diaturi jambu alas ya, siap. Yuk. Ayo diaturi permintaan. Yuk. Mungkin masnya ya ada di belakang sana. Mau nyanyi juga boleh, mau duet juga boleh. Rasa wedi Mas, engko tiwas kon maju engko kuwatir nek dijaluk saweran lah ya. Risma Kunchoro. Mogel yo, Dek. Ayo goyang Pak De. Ayo. Aturi jambu alas angkronan joget ngisor titeni. Asik. Alar Obia Production. Risma
Kelingan manis sesame anjur kelingan Piye Mas Yoga? Kasih sayange Kasih sayang karepatiku pengen dadi bojone Awang rejo bergoyang Risma Kunchoro sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno durung bisa duweni Bu alas kulit ijo sing dikakas wis duwe bojo kula ada semut manis rasane nadya silas kata anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno durung bisa duweni Awang rejo mari bergoyang yo dek Mas masih bersama Risma Kunchoro Mogen alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo kula ada semut durung rada aja dirabut kasih sayangke arep patiku pengen dadi bojone Jambu alas Gubuk Asmoro yo bersama Mbak Ajeng Pramesti Risma Kunchoro mokel oke Mbah Kakung tak pilihke oh andani kok ya perawan Mbah
yo iya yo lanang yo bareng pamunutane diaturi terus nggawa rokok kursine dijuwokno terus nyawang dirimu lho. Tak kira nggo duit. Engko sik sabar to penyanyi ora sabaran kok. Nek ora nggo duit ya ora kudak. Rokok wis tambah ora sakake paling kok paringi 20.000 wis marem, Mbah. Heeh ya. Yo. Asik. yo iya yo yo iya yo bersama penampilan cantik dari De Ajeng Pramesti asik Risma Guntoro mogel yo iya yo yo iya yo minumane Aqua mame sowan ning gone Mbak Heni Mas Suteknora kuciwa pokoke sembarang ning ono kuabe tumplek-plek iki mau dijujul ana sego goreng waduh siap pokoke heeh matur suwun yo cantik ning gone mele ngono nek kan sapa lho lek ini ya yo asik Risma Guntoro mogel deh yo ya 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 ayo goyang asik yo Anganku ngambara ngambos
kok asik. Tutut aja ra. Ayo pemudane goyang. Ayo duet. Aku. Keri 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 ngono. Keri keri keri. Duduten. Yo Yo. asik. Ho ho ho. Ini metu tenan are. Ayo Pak maju Pak. Ayo. Iya. Asik asik asik. Tuh.
bersama Mbak Wuri. Ayo Ri, ayo Ri. Risma Kunchoro. Dunia hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Bangga kepadamu, jadilah raja di hatiku. Oh kasihku, oh sayangku. Risma Kunchoro. Cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Delta Audio. Masuk deh. Ayo nih. Cinta
jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasih. Risma Kunchoro. Oke, gandeng iki mau manut dawuhipun panjenenganipun Pak Dalang sayang ya. Tambah satu tembang lagi sebagai tembang terakhir ngaturi panutan panjenenganipun Mbak Heni ada Bahtera Cinta Mas Iwan. Ya, yuk. Karo ngranti panjenenganipun Gusti Putri ya, Dek ya. Sithik ding padha rata. Yuk nderek cegah-cegah rek wonten dalempun panjenenganipun Mas Sutikno dalah Mbak Eni. Nggih, yuk khusus kangge Mas Glenn yang di Kutan. Bahtera Cinta. Yuk. Ya Mas Yoga. Iyo. Ketoke kok ditokno duit. Asik, ayo Mbak Eni. Iya, ayo nyawer Mbak. Mbak Eni mau nyanyi, mau nyawer, juga boleh. Bancai awak ya Mbak Eni ya. Asik. Yo. Situ nyawer apa ora? Ayo, tadi lo ya. Yo. Beredar sang bumi mengitari mata. Asik ya. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Halo Bos, oke. Halo Bos. Ini ya cocok anak wedoke maju kabeh. Iya, asik. Terima kasih. Kau dalam cinta Yo. berlayar bahtera Sawer Beni. Terima kasih. samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Goyangnya mana yo? Risma Kunchoro. Andai dan gelombang yang datang melintas takkan merubah haluan cita-cita. Beredar rasa bumi mengitari matahari. Cintaku takkan pernah